Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Tahun wingi ing Arab, negara sing biasane ketat ing babagan budaya merga kuwatir bid'ah kuwi, awit ngolahi wargane kanggo mengeti Halloween lan didokumentasi. Jare malah disponsori dening negara lan acarane dipusatno ing kutha Riyadh. Ing Indonesia ya ngono. Anakku sing cilik awit ngerti lan takon babagan Halloween marang aku. Halloween kuwi apa sih? Warta sing ana saben taun iki paling ora ndadekno para netizen Indonesia kalebu aku lan anakku noleh lan pengen ngerti apa kuwi sejatine Halloween. Dadi sing populerno acara iki utamane pancen saka Amerika Serikat. Nanging sejarah Halloween dhewe sakjane ora saka Amerika. Asale justru saka budaya Celtic sing saiki dadi tlatah Irlandia. Wong Celtic kuno kuwi mengeti taun anyare ora ing tanggal 1 Januari, nanging ing tanggal 1 November. Biyen koyo ngono. Dadi iki ngrujuk ing kalendere dekne sing jenenge kalender Gaelic. Dening gereja Kristen awitan, wong Celtic jaman dhisik kuwi diarani kaum pagan. Kaum pagan sing ana ing Celtic kerep lan rutin nganakake festival sing jenenge Festival Samhain. Festival ning ngarep api unggun saben tanggal 31 Oktober, malam tahun barune. Wong pagan percaya yen ing wayah malam Samhain kuwi roh-rohe para sesepuhe wong sing wis mati padha ngumpul lan balik ning omah kanggo iso bebarengan karo menungso sing isih urip. Ya iki kan mirip-mirip karo kapercayan ing Jawa kuno. Ning beda cara minaraknone. Nek ning Jawa kuno dhisik kanthi dicawisi sajen kayata panganan, kopi lan rokok lan banjur ing jaman Wali Songo dongane diganti kanthi maca tahlil lan yasin. Dene nek ing Celtic beda. Kanggo minarakno para arwah kuwi wong pagan Celtic nganggo kostum saka kulit lan kedhok saka ndas kewan sing rupane medeni. Tujuane ya ben arwah sing balik kuwi ora wani ganggu. Ben dikira bolone dhewe. Saliyane kuwi uga disiapake sajen ing ngarep lawang kanggo suguhan para arwah sing muleh. Dadi padha karo ning Jawa. Perlu dimangerteni yen kaet abad kaping 9, nek ning kene ya jaman Dyah Wawa ning Empu Sindok, Mataram kuno, paham kekristenan ning Eropa kuwi wis nyebar ing tlatah Inggris Raya lan ngalami akulturasi karo budaya paganisme sing melu mengeti hari raya arwah, riyaya arwah ing tanggal 2 November. Kanggo tujuan dakwah, banjur Paus Gregorius Papat mindah pengetan riyaya martir lan wong suci sing maune tanggal 13 Mei dipadakno dipindah dari tanggal 1 November dibarengno karo pengetan Samhaine wong pagan. Mula banjur saben tanggal 31 Oktober ana 3 pengetan sing digabung dadi siji lan diarani wengine para kabeh wong kang suci utawa basa Inggrise All Hallow Eve. Ing abad 16, All Hallow Eve kuwi populer diarani Hallows Inn lan diucapake kanthi cepet dadi Halloween. Lan banjur Halloween uga awit rame ing Amerika nalika wong-wong Irlandia migrasi menyang Amerika merga ana pagebluk kaliren ing taun 1845. Ning kene jaman Londo. Lan Halloween dadi populer tekan sak donya merga wong Amerika ancen pinter nularno budayane dadi tren sing ditiru wong sak donya. Ya kuwi hae saben wong kanggo melu mengeti Halloween. Aku mau celathu kuwi apa meneh nek diketno agama. Ning aku uga moh kagetan melu-melu mengeti Halloween mung ben diarani gaul. Aku mung njipuk sejarah wae kanggo pasinaonan. Nah, tibake dakwahe Paus Gregorius Papat iki ya nek tak rasakno mirip-mirip karo sing dilakoni Wali Songo. Ya kuwi akulturasi budaya. Ing endi kanthi cara sing ngrangkul iki tibake iso luwih kena timbang cara ngepruk. Awake dhewe ya patut ngucap syukur marang Pangeran merga Indonesia iki diparingi akeh budaya lan basa. Ngono uga ing babagan agama lan kapercayan. Jalaran saka iku sing paling krasa yaiku awake dhewe dadi akeh duwe dina libur. Nek saben-saben agama diwenehi libur pisan wae, awake dhewe wis oleh libur ping 5 nganti 6 ben taune. 5 merga Katolik lan Protestan kan dina Natale padha. Nanging kan isih ana Paskah, Idul Adha lan liya-liyane. Dadi ya tetep
luwih kon 6 nek diitung bathi. Beda karo negara sing awitane ancen saka tlatah anyar sing dipanggoni komunitas anyar kayata Amerika. Sadurunge ketekan Columbus, tlatah iki kan maune dipanggoni bangsa Indian kayata suku Apache, Geronimo lan sak panunggalane kuwi. Ning pungkasane anak turune Columbus lan imigran liyane cacahe dadi luwih akeh lan dominan timbang suku Indian. Mula rata-rata warga kono sakjane durung duwe budaya merga awitane ancen tamu sing duwe budaya asli ya wong Indian. Nah merga dominan kanggo duweni identitas, wong-wong ing kono banjur awit bela-belani nyiptakake budaya anyar ben generasi nom-nome duwe rasa mongkok marang negarane. Salah sijine ya Halloween kuwi mau sing sejatine kuwi saka budaya Celtic. Nanging wong Amerika kuwi ancen kauntar pinter nularno pengaruhe marang wong sak donya. Utamane lewat fashion, fun and food. Fashion kuwi sandangan, fun kesenengan, food kuwi panganan. Tokoh-tokoh superhero kaya to Batman, Superman, Iron Man, Spiderman lan sapanunggalane banjur diciptakake. Lan kasunyatane Caca saiki ketoke luwih kenal Iron Man timbang kenal karo Gatotkaca, Gajah Mada utawa Sunan Kalijaga. Ya saiki wis ana filme Gatotkaca ning kurang booming. Kepinterane Amerika gawe budaya pop iki uga banjur ditiru karo wong Jepang sing pinter gawe komik. Komike diarani manga. Mula awake dhewe uga banjur iso kenal Son Goku, Dragon Ball kuwi, Sailor Moon, Kenshin Himura, Samurai X, Luffy the Monkey, One Piece, lan Naruto sing penggembare kuwi mau kabeh diarani wibu. Lan cacahe Indonesia ketoke wis ngalahake penggemar Marvel Amerika. Korea uga ora gelem kalah. Pamrentahe kanthi serius gelem nyengkuyung industri K-pop. Sing saiki uga wis dadi genre anyar lan nyebar ing sakupenge donya. Caca saiki dadi kenal Lisa Blackpink lan Jimin BTS. Konser ning Jakarta kae ruamene pol nganti do nginep. Pas konser kuwi aku pas ning Jakarta. Ning aku mulai. Lan lagu-lagune uga laris ing peperang platform. Ora mandeg tekan kono, lewat film-filme awake dhewe uga dadi akrab karo budayane, masakane sing biyen awake dhewe ora kenal, saiki dadi populer. Masakan Korea dadi rame diwigateni karo cacah nom lan cacah tuwa. Franchise anyar saka Korea awit dibuka Indonesia lan uga laris. Efeke apa? Efeke ya jelas duit sing ngalir terus ing negara-negara asale. Spiderman iso golek duit kanggo Amerika, Naruto golek duit kanggo Jepang lan Jimin golek duit kanggo Korea. Ya mergo ndekne sing golek ya ndeke melu sugih. Ning kanthi industri gedene kuwi nyugihno negarane. Mula mangerteni iki Arab sajake mau kalah. Pendapatan lewat kaji lan umroh sing teko dhewe angger taun ketoke durung cukup. Mula njur uga awit buka negarane, buka awake kanggo nampa budaya njaba kanggo iso mlebu. Ning bedane karo Amerika lan Jepang lan uga Korea, Arab ora gawe budaya dhewe ning njupuk budaya liya. Ora nyebarno budayane dhewe menjaba ning njupuk budaya liya kanggo mlebu ning negarane. Iki kira-kira ya padha karo Indonesia. Awake dhewe buka awak kanggo iso nampa kabeh budaya njaba ning isin kanggo ngenalake budayane dhewe menyang njaba. Persis karo Arab. Awake dhewe kudune iso nyonto apa sing dilakoni dening Wali Songo lan Paus Gregorius IV kuwi mau. Ya kuwi akulturasi. Mergo budaya kuwi kan kulit, dene agama kuwi isi. Isine ya tauhid lan tumindak becik. Ki ora iso diwahi. Ning budaya iso. Lanjur kenapa awake dhewe ora gelem produksi budaya sing awake dhewe duweni iki kanggo iso go internasional? Nek awake dhewe gelem lan iso nampa Halloween, drakor lan anime, kudune awake dhewe ya uga kudu gelem lan iso nularno budaya gamelan, tari lan cerita-cerita rakyat sing akeh ana ing serat, babat, suluk lan prasasti kuwi. Aja mung disimpen ning museum tok dadi jimat. Ning isine kudu wani diwedhar didadekno komik utawa film contone. Sing ning utekku saiki lagi kuwi. Akeh kisah-kisah apik saka jaman dhisik sing iso diproduksi dadi komik utawa film. Contone sing wis tak awiti ya kuwi kisah Erlangga lan banjur calon arang. Kanggo YouTuber individu kaya aku menawa iki ya abot. Ning kanggo produsen film gede mesine iki enteng. Kari ngemase wae. Aja mung film horor tok wae sing diproduksi. Kisah-kisah Wali Songo sing rencanane uga tak gawe video kuwi ya
apik kanggo diangkat. Kisah Pangeran Diponegoro utawa Arya Wiraraja, banjur saka Serat Centini, Babat Tanah Jawi kuwi kan ya akeh. Konflik-konflik ning Mojopahit, Singosari kuwi plot-plote apik. Nek ana sing gelem njupuk kanggo bahan film. Ya menawa wis ana awitan kaya ta film Sultan Agung kuwi kan wis ana. Soekarno, Cokro Aminoto, Sang Kiai, Sang Pencerah, Kartini, Buya Hamka sing anyar kuwi ya wis ana ning isih durung masif miturutku. Nanti muncrat. Durung didukung karo industri liyane kaya to fashion and food, sandangan lan panganan. Nek jaman aku kerja dhisik iki jenenge trickle down efeke urung digarap kabeh. Dadi durung iso gawe fun, durung iso gawe seneng kaya wong delok One Piece ngono. Ya iki tugas pemerintah kanggo iso gawe lingkungan sing kondusif ben budaya pop Nuswantara iki iso nyebar sak donya. Iku lagi Jawa tok lho ya, durung ning tlatah liyane. Tlatah liyane uga akeh kisah sing ora kalah apike. Sugih awake dhewe iki, ora mung sugih nikel, batu bara, emas lan minyak. Ning uga sugih budaya. Iki kan jane modal. Kari piye carane awake dhewe ngolah modal kuwi ben iso dadi output sing nyata. Yen awake dhewe sinau kodo lan kodar ing video sadurunge, budaya lan sumber daya alam kuwi kodar, peparing saka pangeran, modal. Dene prosese kuwi ya kudu kanthi konsep kodo sunatullah. Nek diusahani ya kasil, nek ora diusahani ya ora kasil. Sunatullahe ngono. Kisah calon arang kuwi nek dikonsep apik menawa ya iso ngalahake Frankenstein sing biasanya mesti mecungul ning Halloween. Jadi pas Halloween metune calon arang ngono kan apik. Kita pikir iku sik sing iso tak aturake. Matur nuwun wis purun nyemak nganti pungkasan. Salam karayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.